Oke, masing mau tak sambungan dhuwur ke tembusi maring mene kayak jajal tak jajali sing lupa burung temenan strome kayak wis ya wis lupa ternyata aman. Jadi bisa ya, walaupun daga ora bisa setirong ora bisa, tapi nek belum nyacak menjajal ya coba gue akhirnya ya anak mau anak kemauan sih ya, jadi dengan bisa terlaksana, bisa mencapai gue. Oke, jadi orang sing wong awam apa sing wong orang ngerti nek ora dijajal ya ora bakalan ora bisa ngemek, sing penting gelem ngemek dhisik. Wong jenenge kerja niatan, sing dengan niat karo ditindakan apa mau ya awal ora pada ngerti menggunakan anak kesempatan aja disiak-siakna peluang gue kanggo dewek belajar menengok pengalaman, jadi ngerti minimal ya anak pengetahuan anyar ya gue. Iya berapa loh ya was monggo.